umum nggih. Tiyang menika nggih. Tiyang menika kehidupane khususé niki peringatan dhateng ibu-ibu ten suamine. Suami menika sering nggih kados rada stres, kados rada napa niku. Akhire pados ngopi ten warung. Lah niki nggih. Kenyataanipun suami niki wau mung kepengin kepethuk kancane ten warung niki wau mek ngilangaken penat ten pikirane. Jenuh ibarate stres alit. Dadose lek saged panjenengan sebagai ibu rumah tangga sampean damelaken kopi masih sakmu gedhe sampean damelaken. Tapi niku mboten saged ngicali strese pikiran niki. Akhire pados ten warung. Lek ten warung ten jamaah mriki pun jelas. Enten Mbak Yuli nggak ada warung kopi, Mbak Lisa nggak ada warung kopi, Mas Giman nggak ada warung kopi pun jelas. Pun sampai lek saged ngopine teng tiang rondo. Nggih. Pun sampai ngopine sing gadah warung tiang rondo lebih dari satu kali. Atos-atos panjenengan niki. Lah niki tiang ten warung niki wau lek rondo lebih dari satu kali niku biasa modus. Kopine diparingi teko dukun. Mas Herman ro rasane kapok. Tapi nggih untung enten kula. Mboten enten kula lak yo napa mboten. Mas Herman pun ngalami. Enten kopine niku wau pun semerap, nggih pun ditulungi ten Mas Herman. Ngoten niku lho, lek tiyang rondo lebih dari satu kali nggih remeng-remeng ngoten niku. Kopine niku diparingi umum mawon nggih. Sakderenge dibuka warunge kopi niki disalap ten griyane dukun lintrik. Ngoten Mas Firman nggih. Lah niki enten 3 rasane. Enten sing rada sangit titik, enten sing gremet-gremet. Lek dingine gremet-gremet. Enten sing sangit, terus enten sing rada gremet-gremet. Lah lek sing lintrike niki kelas niki pun berbentuk cahaya letupan sinar-sinar alit cahaya niku malaikat nggih. Sinar alit-alit mlebet. Lah niku. Moko suamine panjenengan mboten kerasan ten griyane sampean, masih sampe damelaken emuk. Wah, gak enak ana rondo kono lho niku. Lah rondo niku napa moduse kok ngoten? Nggih cek dadi pelanggan. Mari ten mriku wangsul adus-adus gak kerasan ten omah akhire tukaran kali sampean. Oh, rupane nggih ngalami nggih Mas yo enten sing ngono lho. Lah. Nah, dadose panjenengan njaluk butuh ngopi nggih ten keluarga seiman iki mawon semerap warunge piyambak-piyambak niki pun jelas. Nah, lek sing remeng-remeng niku pun sampai nggih, mergo napa intine janda yang lebih dari satu niki nggak ada warung kopi sampai ngelangkoni kaya ngoten niku. Kepentingane napa? Ya troe bojoe sampean intine. Lho nggih, susu waya tok kopi iku pira regane kula mboten tau ngopi. Pira Mbak Yul? Kopi 5.000. 5.000. Krana pun enten jampa-jampine sing kados ngoten niku wau, mboten susuk wis. Nah niku moduse janda-janda yang lebih dari satu. Nah niku nggih, pun jelas nggih tadi panjenengan atos-atos sampean sayangi temen keluarga sampean pun sampai kados ngoten. Lek ketok sampean suamine panjenengan mampir ten kopi sing dodolan kopi nggih mboten jelas menika sampean cekel kupinge wis sampean dhewe ora menjak mule ngoten nggih pupung durung sampean pupung durung niki pun kata niki ilmu umum. Nah terus niki nggih malih lah niku sing garai wis aja dibahas ning kono kene sik bujang Yo, kaya keprek. lek ngiring aja ning kono kok ae kono. Lah niki nggih malih niki wau ilmu umum tentang warung. Dados nek sapa warung nggih sing ati-ati. Lah niki kanggone tiyang ingkang sing gadah warung. Kathah sing gadah warung pasti enten tiyang iri dengki. Napa malih persaingan antar warung.
Mas Giman ngalami niki kula bongkar mawon langsung nggih mangke kula paringi ilmune mboten napa-napa jane Mas Giman. Wadah niki mangke ilmune manfaat kersane ngoten nggih. Lah niku ngalami Mas Giman niki. Wong sadean kopi ngudek niku enten pakune. Ngoten Mas Giman. Enten pakune enten mure lho mboten masuk akal. Tapi enten wujute niki. Warunge miki dikei ngoten, kajenge disakiti lah sing dodolan. Aku ae sing golek aku ae sing mangan, wong liya gak oleh mangan ngono wae. Ngoten ta? Nggih. Niki lek enten ten warung niki wau sing gadah warung nggih. Enten wujute, enten pakuwe metawi sadan sekul kopi barang niku lek enten lebete mijijer. Pakune sampean pendet. Barang sing wujud niki wau sampean pendet termasuk enten griyane sampean. Paku niki biasae enten tempat tidure panjenengan. Mboten di warung tok, mergo atine wong ngoten niku elek. Lah niku sampean pendet tata carane nggih sampean kali kula mboten saged mboten gadah wirid ingkang balekaken. Tapi panjenengan pun istiqomatan mriki panjenengan niki saged sholawatan niku nggih niku dalane tumbasaken iwak bandeng pakune sampean lebetaken ten mulute kali napa sing sepanjenengan temu benda napa mawon mboten masuk akal niku sampean lebetaken mriku. Setelah niku sampean damel lombok sing pedes sampean balut niki wau pakune kan enten lebet bandeng ulah bandeng niku sampean teploki ledok sampean bakar. Ha niku sampean bakar kali sholawati. Lek pisan pindho sampean sabar mawon, tapi lek terus-terusan ngoten sampean damel ngoten. Dosa masirul ngoten-ngoten sampean berarti niku nyantet, sampean balekaken ngoten berarti sampean sadar lho. Mboten, wong niki barang kiriman. Nggih, kadang mateni kadang ngilokoi keluarga. Lek mboten dielingaken, nggih berarti sampean termasuk tiyang ingkang sabar sak benderane. Lah ngoten nggih. Tapi niki lek cek ngoten cek kapok, sampean ngoten sampean sholawat ala Muhammad sing tegas aja Muhammad kaya sing pinginane nika. Sing tegas panjenengan wis ngerti ilmune ten mriki mung sholawat tok sing saged mlebet swarga mlebet pundi-pundi alam-alam menika sanjet diparingi semrak lebeti kuburan nggih sholawat. Sampeyan kencengi. Sholawat ala sampean lebetaken sampeyan bakar. Sampai nglontok-nglontok sampai garing sampai pecotot. Sampai sholat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dan ngoten nggih secara sadar sampai mangke sampean lek asik ngoten dateng Allah dirubah mulut sampean la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wirid niki balekaken ten Allah. Awak ki mbak ingkang nyuruh panjenengan mboten siap sedia. Tak balekno tak sotrono ya mboten kan sampean mung selawat. Tapi nang Allah sampeyan diparingi ilmu. Akhirnya sampean niku wacawane. Moko tiange lek pun ngoten nglampahi ngoten sampean ngotenaken tiyang mangke nggih kersane Allah ingkang hukum. Dadi kembangane amben moko enten ilmune. Wong lek wis kena ilmune dhewe boten saged waras. Oh niku Allah kok sing ngelingaken waras dugi pundi? Wong niku Allah sing ndamel makhluk. Nah niku nggih dados panjenengan niki pun angsal ilmune sing gadah warung-warung niki wau lek anjene enten bendae sampean singgahno riyin. Pingsan pindho sampean klumpukno riyin. Berapa kali panjenengan wis ilang kesabaran wong sampean menungso. Kula menungso sanes nabi, sanes malaikat. Nggih, moko menika kesabaran enten ilmu sabar iku ana batese. Pun nggih, pun semerap angsal ilmu ngaji mung pirang menit niki angsal ilmu teng Baitullah secara syariat, secara hakikat pun angsal nggih melalui sholawat. Terus niku wau bab golek donya. Golek donya nggih niku wau pun angsal ilmune. Terus terakhir niki wau lek enten tiyang ahli-ahli ngoten lek ancen ngoten nggih panjenengan ngotenaken niku mboten dosa. Nggih, pun jelas nggih atos-atos panjenengan niki ilmu niki mboten kepireng panjenengan tapi sing ilmu niki ancene ilmu umum mergo disengetaken napa malih kula lek buka-buka jamaah ngeten iki berbau dukun nggih mboten kula buka blas. Mboten cek sampean nombok kula terus cek ngamplopi kula terus.
sampean akhirnya nyambut gawe nggih sia-sia sedanten tapi ten mriki mboten enten ngoten-ngoten ten mriki niki kendake Allah hake Allah kula mung sekedar menyampaikan walaupun kula mung didadosaken ngalami niku nggih mugi-mugi manfaat kanggo putra-putripun panjenengan kersane putra-putripun panjenengan dados ingkang termasuk nerusaken perjuangane sejarahipun agama Islam ingkang dibeto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semanten